Kebelet ke bengkel akhirnya jalan sendiri, tukang servisnya jadi bingung. Apa iki? Apa iki? Ya wong endi? Alah berisik kah? Iki wong endi, Jon? Iki piye kok iso mlaku dhewe iki, Jon? Jare motore. Lah kesuwen tak mangkat dhewe. Enak nyawane berarti. Iki mau lho, Cah. Kok iso mlaku dhewe to? Kamu nanya? Lho. Terus iki tulisannya kebelet ke bengkel, tapi iki tuh bengkel iki. Toko parfum Jon iki, Jon. Iki apa tuh iki? Motor. Aku tuh udah capek. Udah capek iki lah ngopo? Kudune kan enek alasane. Iki piye coba, Cah? Pikiran Cah iki, Cah. Kok iso mlaku dhewe iki lah wonge nang ndi ngono lho, Jon. Menurut mata batin gue di situ ada sosok ibu-ibu baju merah yang ngendarai. Tenan pora iki cangkeme endi? Iki rasa dipercaya, Cah. Endi baju merah endi? Ra ketok, Jon. Aku ra mata batin iki. Apaan sih aku nonton kayak gini iki?